Dika, tonggoku tuku motor. Lah tak tumpaki bojone kok ngamuk nyapa yo? Yo bojone tonggomu iki pelit. Kaya duwe motor dhewe tumpaki ngono ora oleh yo. Pelit. Sokne aja nyilek. Oh. Tonggone tuku motor. Sik. Tonggoku tuku motor. Lah tak Oh. Tonggomu budal tuku sepeda motor. Ya. Bojone ning omah mbok tumpaki ngono. Sip. Matoh, lanjutkan bakatmu bolo. Ya, wi koyo sing lagi viral ndekne kae lho. Poso-poso sing lanang budal traweh apik-apik, sing wedok tumpak-tumpakan kapok konangan ya. Sip. Ancane iki manuk clutak kok, bolongan opo ae doyan gragas we. Moro tuwa mekekeh mbok leboni nek perlu. Silahkan bercanda dengan karyamu, tapi jangan pernah bermain-main dengan karma. Ingat itu bolo.